yo. Waduh. Iso. Paling bensin. Aku udah paling bensin pasti meniki. Asli meniki tidak meniki wonten. Atau hubungan. Ning aku yo rumah sih garwane Kang Mas Panemban kurang ning aku ya to. Ning yo ora dadi ngopo. Lah nggih. Saiki ngene wae. Gaweanmu wis rampung durung, yo? Sampun sedaya gamelan kula sampun rampung. Tenan kuwi. Jen menawi Heeh. monggo badhe ngesakaken daharan napa yo ya sampun sampun. Ora bakal muji wani Boten, kula nggih sampun orang-orang napa ingkang dados karmenane panjenengan. kaya mangkono. Mula pakaryan sing utama ngono pantes dilestarekake ngono lho. Nggih. Kowe bisa dadi tepo tuladaning para abdi wanita ing katemunggungan kene. Leres nggih. Sampun mbok sak menika panjenengan menika dagem kapan mawon boten sah susah ngoten lho. Ngene lho yo. Nggih. Kok aku niki preso. Kados pundi? Kok saben-saben kowe iki yen wengi kae lho. Nggih. Kok kowe iki lunga kae? Lunga ning ndi ngono lho. Kuwi nek dadi aku ki cubriya to. Kula mboten kliter niku. Ora, aku ora ngarani klithik. Nggih. Heeh. Leres. Janjane kowe iki lunga ning ndi ngono lho. Kula niku menawi sampun dalu medal nika, kula niku nderek gladhen. Gladhen. Nggih. Gladhen opo? Diwerni-werni. Wonten karawitan. Karawitan. Wonten tari. Tari ya iso kowe. Nggih, sekedhik-sekedhik. Sinden iso. Sinden niku mboten saged menika Mboten nek iso. sinden nggih. Kalih lembang-lembang dolanan ngaten nika. Dolanan. Nggih. Nek ngono, saiki coba aku pengen mireng. Anggonmu tetembangan kuwi lho yo. Wonten kula niku dhewe kae. Ora apa-apa. Kok ketoke kowe iki kaya ora kaya adat sabene to? Apa mergo bojomu ki ora ning papan kene iki nindakake apa carane gawean? Lah nggih, Heeh to. tur nggih mboten pamitan niku lho. Si nganu kae sapa? Tomo. Tomo kok sapa bojomu kae? Kula niki sopen bojo. Kok karo bojone kok ya lali to ya? Lah iki sampun mboten sah niku. Lah nggih biasane niku nggih Heeh. terpundi-pundi sareng ngoten lho. Lah niki kok pancen dalem niki kok mboten Ya ora apa-apa. Wong abdi liyane ya akeh kok ana repto, ana kawit, ana liya-liyane nek ya akeh. Blonton. Grontol barang kae lho. wah niku medeni. Kok medeni? Galak. Saiki ngene. Oh, nggih. Saiki tak kepanke seneng-seneng coba sak isane, sak bisa-bisane kanggo nglipur atiku. Mangke menawi sampun kula Lah apa-apa kek wis to. badhe ngesaken mawon. Sak isamu. Aduh, sak isa kula. Kek ndang. Panjenengan kan nembe Heeh. Kok ana tembung kan ki apa? panjenengan Basa katemunggungan kene iki ana tembung kan ngono. nika kalipun cagem njo. Oh, kaya ngono ya pinter. Wis saiki ayo seneng-seneng, saiki bisa-bisane. Wah, iso ra iki. Aku wedi nek njluwep lho iki. Ah, mboten apa-apa pun biasa rek kula niku njowo. Kimplah-kimplah tenan mulakno bojomu. Ades banyu. Kok dudu soto. Nggih, niki wau nggih pun dahar soto. Kek wis. Panjenengan nembe Heeh. asmaran. Wantu-wantu garwanipun panjenengan. Kaya Dipun mangkon. menawi kula tembangaken lintang asma. Oh. Iya, aku seneng pisan. Panjenengan badhe Ya bareng-bareng Oh, ngono. Engko nggih. nek bareng ki nek kleru blero nek kesamur ngono lho. Oh, Heeh. monggo. Kek wis. Sepiro? Akhire kemarin. Kepiye ta kok? Sepinten Ora tegese iki sepiro nadane Oh, lho. ngaten. Heeh. Sepinten iki. Sepiro? Kek wis. Siapa antara ratri Monging manis sing ati karo joget setiaku bisa anduweni marang sang Diasura Sumi Rasa
sedoyane datang belenjani janji sebaya mukti sebaya pati. Gini suaramu apik. Niki nggih. Heeh. Aku Apik tak enak. piye menawi Iya lagi. iki apik enak nek ngopo? Nggih nek unek-unek bojoku niku. Nek ngonek-ngonekke bojomu apik enak. Wah, pun boten aku sing nandingi niku. Diteruske. Wong bagus tresnamu ginawa. Binara apa, Mbak? Wong ayu. Oh, wong ayu lah. Tresnamu Kinarya tamba susah jroning batinku. Ati apa batin? Nggih ati kalih ati. atinipun ten batinipun ten jenengan. Diteruske. Wong bagus Antepno rasa tresnaku tresnaku tulus jroning kalebu ngono jenengan ora ora iso sae. senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senajan nyawa oncat saka raga wong tresna ra bisa dipisahno yen wis tresna ra bisa dipisahno kaya katresnanmu karo Nggih kados bojomu kados Nyai Tunggung kalian Kanjeng Senopati. ning yo kok yo wis sawetara nggon mantu-mantu gawe aku tak mas menembar Senopati durung takon ramu ya kok Napa katen? Apa sing mulang tomo kok. Iya. Ingkang ngucap nggih Nyai Temenggung kok. Oh, Nyai Temenggung atus. Nggih. Kuwi minangka kanggo nglestarekaké kabudayan. Leres. Adiluhungku yang kudu tok ratake karo kabeh para menteri lan para abdi kang dumunung ning Katemenggungan. Oh nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi mangke saged Piye? Lestari. Lestarekaken Ya. kalih gedhok telar kalian rencang-rencang wonten Kejaba kuwi rak yo kuwi kewajibanmu. Yen bener ora kok yo adat sabene rak yo cecawis. Iki wae mboten beto sering Kok beto sekali Mboten beto? saung sing kalian ngoten niku. Kowe kok lucu to. Lah nggih. Ning ya aku yo ning yo bener aturmu bener aku yo ngrumangsani kok. Iya. Kados pundi? Ya yo nek garwane Kang Mas Panumbanke ora mligi aku to ana garwa Prameswari, garwa Selir yo akeh nek yo ngono durung liya-liyane. Iki kula mboten ngertos. Iya to nek Sing goleki dalan kowe lho. Yo. Sing goleki dalan ki kowe. Nganti diajeng nyembung adisara ngendika ora kowe sing marang. Lha wong aku sing duwe panguwasa kon nggawa unjukan tur karepmu piye kowe iki? Menawi ngaten. yo diaturi unjukane Nggih, apa. badhe ngersakaken unjukan menapa? Engko tak regani. Lah nggih. Lah sapa aku ngendika aku njaluk teh apa kopi mengko kowe nek kopi semen. 3.000, nek kopi nggih gangsal 1.000, ngaten. Lek kumbayar ora ming 3.000. Anak susu. Tak bayar 10.000 ning kowe sesuk ndak pecat kudu lunga saka ing taman Katemungan. Menika abdi kula ingkang kinasil yo Kang Mas. Menawi ngagem tambahan susu nggih. Kok lho lho. Lagi mengke tambah dados sedasa niku wau. Ya joblek perkara. Mboten. Kowe kena kowe kandha kaya ngene karo Tomo ya. Yes,
Yo engko sik ning kene dhisik to. Bab perkara susu, aku yo ngrumangsani kok piye. Wis es mayet. Tegese iki wong yo wis kumpantang. Aku ki wis sepuh ngono lho. Sawangan kang endah-endah tipeni ning rangkah kono nek yo ki aku ngrumangsani kok yo. Di boten. Ya sing ati soro. Kang Mas menika. Bojo keloro-loro atimu to pun kakang melu kronto jare. Yen kuwi matur kaya ngono kuwi lak pun kakang krasa to. Yo. Dalem. Nggih, kula tak kemingking dalem. Iya gawe ju. Aku ora tanggap lho. Kula nggih anu ajeng. Napa? Karo dirampung. Lah nggih ajeng ningali. Ningali opo? Apa? Iki lho di Kanjeng kalian Panembahan. Kanjeng Panembahan. Wah ning mburi karo tomo ngono to. Mboten Ya wis kono enten kok nggih kula kalih sare mawon. Wis. Kalih nggih. Ya. Atimu gawe. Sawetara bisa kendhu kanggo panglipur atimu to dia. Sinaosa kados ngaten menika abdi kula ingkang kinasih ingkang tansah caket kaliyan kula nglipur manah kula Kang Mas. Ning pancen kala mangsane iki cok Nggih. nganyelake. Ning kala mangsane ya ngangeni. Lho ya abdimu siji kudu diupakara lan digemadani supaya jenak mapan ana ning katembungan kene. Wis tokaken dawuh Kang Mas. Adisara. Nggih kula. Pun kakang rawuh ning katembungan mergo pun kakang selak ora swanta pinanggih lawan sliramu jare. Saestu menapa menika? Nangis satora ora rawuh nek sak katembungan kene mergo lagi ngrampungake kewajiban kang kudu ndak rampungake. Kados mekaten. Nanging nyuwun sewu Kang Mas. Kepiye? Panjenengan nika saben-saben tegak rawuh wonten ing katembungan menika menawi wonten perlunipun kemawon ra ngaten to. Ya ora ngono to. Nggih kemawon kok. Pun kakang pancen kapang marang sliramu sebab jroning ati iki garaku kan bagian ndak tersani mung sliramu jare. Boten kados. Kula menika namung rumaosi kok. Kula menika menapa to? Namung garwa ampean. Ya senajan Garwa selih tak ngaten to. senajan sliramu kuwi garwa ampean. Ning jroning ati mung sliramu kang dumunung atiku ning atiku kang suci. Jalaran tresnaku kang kasok marang sliramu itu ibarate mati suci kang anggun mekar ning jiwamu jare. Panembahan Siropati. Kepiye? Kanjeng Panembahan. Iya. Sampun dangu kula mboten ngraosaken. Wis samping katresnan panjenengan dhateng kula. Cobi sak menika kula kepengin mirengaken kekidungan tresna panjenengan dumateng Abisara. Yen ngono padha karo rasanipun kakang. Pun kakang tegak ning sak durung katembungan mergo pun kakang banget kapang marang sliramu. Sak menika dipun pratelakaken. Iya, iya. Sepinten ageng tresna panjenengan dhateng kula Kanjeng Panembahan. Yen kadulu Yen kadulu reronten melati malilo katonton rina wengi tansah dadi rina wengi ijih impen rina wengi utone pantesen upati saestu menika dununge wong maning
penembahan Senopati. Piye Abisara? Menapa saestu sedaya pangantika dalem menika? Apa sliramu durung percaya karo pratelan atiku apa diajeng? Semanten ugi kula. Kepiye Abisara? Kula tansah tresna dhateng panjenengan. Tansah setya tuhu dhateng panjenengan saklamunipun. Kasesen jagat gumelar sak isine. Muga katon satu kang kasok marang sliramu. Aja nganti tinggang sak rambut. Tetepon nyawiji ana ing sanubari kulan sami barimu ngomahe. Kang Mas, badhe kula pundhel kenceng wonten ing sakjroning nala kula. Abisara. Injih Kanjeng Penembahan. Coba pun kakang iki tedak ana ing dalem katemunggulan. Sak temene ana kewajiban kang kudu ndak ngendikake marang sliramu jare. Kewajiban. Iya. Kang kudu kowe sing bisa nindakake kewajiban iki ya Abisara. Lah, rak ngaten to. Saben-saben panjenengan menika rawuh wonten ing katemunggungan menika nek wonten perlunipun mboten mligi manggi tresna dhateng kula panembahan menika. Abisara. Jalaran pitunge kabeh para sesepuh lan para nayaka praja ing Praja Mataram. Kewajiban siji ki mung sliramu kang bisa nindakake. Kula Kudu sliramu kang kula bisa ingkang nindakake. kedah nindakaken. Iya, tak jarane tolong gawe. Supaya cetha nggonku paling dawuh marang sliramu. Coba peningkatan bakal ngunduk periksa marang sliramu Abisara. Sliramu tresna marang bumi Mataram apa? Paman Ranggajuna kuwi kepengin misah saka panguwasa Mataram. Monggo kuwi ngerti. Paman Ranggajuna kae wong kang digdaya pilih tanding. Yen ora nganggo cara kang alus tak kira pun kakang ora bisa ngembari, ora bisa ngendih kasudirane Paman Ranggajuna. Saya mboten kanten-kantenan manah kula. Kula menika jejering wanita paribasanipun Iya. keribetan nyamping kepanjane mo Kanjeng Penembahan Senopati. Aturmu bener mung durung rampung nggonku. Pun kakang rak ngendika. Perang kuwi ora kudu nggunakake akal, ning ora kudu ndak apa, kudu nggunakake supaya antuk kang menang. Mula kasudirane Paman Ranggajuna yen mung ditandhi sarana okol. Bakal belum senajan pun kakang tresnaku kang kasuk marang sliramu ora bisa ndak gambarake. Ning rene iki kewajiban kang kudu kang bisa nindakake. Aku iso milani kowe merga kowe bakal tak utus ngendharap Paman Ranggajuna ning Wedi. Kang Mas Penembahan. Tega dhateng kula mentala saestu panjenengan dhateng kula. Kedela panjenengan sampun boten tresna kaliyan kula, Kang Mas. Abisara, Panjenengan negakaken kula. kowe aja kleru tampa Abisara. Sakniki temenipun kakang uga rawentala. Paring dawuh Mas supaya ngranting Mas Paman Ranggajuna diajar. Mula yen sliramu tresna marang kawula Mataram, tresna karo bumi Mataram, tindakmu. Kowe bakal tak awat-awati bakal Kang kanthi Mas, kula keparenga kula matur menapa kedah kula menapa mboten wonten sanesipun panjenengan ngorbanaken dhateng garwa panjenengan piyambak. sak temenipun kakang uga ora rila Kek. Ning dipitung kanthi memeti bane pitung mung kudu sliramu kang bisa maju ning peperangan. Yo aku njaluk rirani aku. Kejaba pun kakang sak temene uga abot. Abot nilakake kowe
ndak utuh ning medun ngendhak Paman Rogo. Sarana ngeranting Mas. Paman Rogo Duspala manungkul ning Praja Metara. Ngrante Mas. Iya. Caranipun kados pundi menika? Kula Ngene iki. Tindak muni medun ora mung ijen. Kuwi tetep dimemani kabeh prajurit Mataram lan pun Kakang Dewi kang bakal ngawatake. saestu Kang Mas panjenengan iki badhe ngawat-awati kula saking katepian. Temene ora tega. Mula kanthi sarana saking Mataram kuwi nganti bokor kencana kang isi banyu Sekar kembang setama. Rewa-rewa yen pun Kakang wis manungkul. Ora ngesane paman. dos ngaten Kang Mas. Sekasaman kang dumunung ing bokor kencana kanggo mijiki ampeyane Paman Rangga Jumbuh. Banjur lorotane Sekasman bakal ndak agem silang jamas ana Mataram. Iki mung kanggo Srana. Mung kanggo Srana kanggo cara di golek lenane Paman Rangga Jumbuh diajak. Menawi dawuh dalem kados ngaten, Iya. pun Adisara kantun sendika ing dawuh anglampahi Kang Mas. Adisara. Pun kadang dene jeneng. Kuwi bisa nyelametake Kraton Mataram sak kawulan. Mula sakjane bebarengan nuwun ngersa dalem Gusti kang mlaku supaya gegihanku bisa kasunatan. Monggo kula dherekaken Kang.